Engko acarane kucing. Halo cing. Sudah mrene awakmu. Oh, tanten yo. Ya wis, cis mrene yo. Oke, tanteni. Lak. Salak. Lak. Salak. Iya, Cak. Apa, Cak? Lak. Kok kucing Sugono tanget apa minuman enak ambek cemilan yo. Aku tak adus sik. Yo. Hah? Kucing? Iya, Cak. Iya, Cak. Cing, kucing. Cing. Kurang di cing. Cing. Kucing. Kucing, iki pangananmu kucing, cemilanmu cing. Kucing. Hah? Bro, Cak Topik ono? Ono Cak, monggo mlebet. Cak. Cak Topik. Cak. Loh. Wis teko. Cepet rek. Wah, Yo rek, aku lu kan biasa on time. wis ae, lebu. Nah, di salak mang. Iki tunggu. Iya rek tenteni. Yo. Si. Tak culik falak. Iki lho, gawe nyugi awakmu mang wis tak kongkon nyepakno cemilan ambek banyu sing enak. Oh alah, falak ta. Keluarin nang kandang kucing ket mau mbuh. Kok lapo mau nggo minuman karo camilan iku mau. Wah, gak tepak rek iki. Tak kongkon nyugi awakmu lho. Kok malah nang kandang kucing. Kok opo sih? Wah lah iya aneh rek iki mosok nggo cemilan nang kandang kucing. Ayo, delok sik. Tak pokrok blas. Wis. Lah, kenapa kon? Loh, jadi dikekno kucing, Cak. Apa nih? Iki. Ya apa sih? Iki ku gawe kucing, Adi Projo. Kok duduk gawe kucing kandang iki ya apa ki panganan kok ingin dikekno kucing? Hah? Yalah, pangananku kok dikekno kucing.